Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki mak dame sampe maskere dicubuk. Yo kok tak nggo kok usik to. Ki ngejak Hani monyo wis ana kabeh dicak. Bakal apa? Keseruane didelok dhewe iku se. Oke, kita jalan kae monyo e. Yo. Pasal numpak apa kok penak ya panasno bereng. Ya Allah, numpak apa penak. Sopere Mas Enok dhewe kan. Iya, gila. Mas Enok pinter nih. Sopir handal kok. Apa gercep nuruti kekarepane yo ora nuruti yo tarah syukuran apa anu nem dhewe kok syukuran anak kepengin nem dhewe yo pengin bancaan ngono pengin bancaan jare Mbak Lina Mbah pengin karek kowe sing gelem nutulik jambes kira iki bancane awakmu sing gelem nutulik jambes ya iya no tak kok mungkin maker mati ya. Neng kono omah jebuk. Neng omah jebuk. Neng omah akeh. Ora gelem jebuk yo wis. Gelem jebuk yo. Piye? Ayo. Ayo Pak Guri. Guri, guri, wong guri. Ayo, Lip. Eh, sing mbok pacak iki apa? Bocah kok, Pak. Bermelok apa kok? Dene pengen melok. Sapan iki satu kok ngene, Le. Hei, Mas Enok. Sapan iso tuku ngene malah ya Allah. Itu gak enak. Wis karek tuh biasa mak sini. Ini ki cek nek kurang kita. Iki sing ngene iki. Kurang apa iki ya? Kok sak men iki sing kawan. 70-an, Mak. 70 nek tuku lek. Hah? 70 mau anak. Tapi aku harus ntar aku. Orang-orang beda. Wes utang Mas Randy, utang Mas Randy. Gampang men utang men tepak lah orang tepak emak kena gue tepak lah tepak lah aku tepak kena gue ngerit wedus aku gak ada wedus sak saiki mobil yo mobil iso wong mobil urung kuat mobil kok ora dijak eh wah tepak utang Mas Randy pokoknya Mas Randy utang mobil motor ayo le olah gambar ngono ae kok larang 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 kok sing larang ada no bayaran iki tapi 50 ora bisa nyung anune loro kamerane kalau nek syuting setengah ciri Mas Arifi nek bayaran terus yo nah ngono ya sono ajaran no sini kene lah wes belum iso ngono aja ngkang-ngkang anak ning ndi turu Rafa turu. Mak melambat turok no lo. Panas. Panasan kurapa. Kau nangis. Mak gak kudungan dewe yo. Gak kudungan wong artis. Artis bladra. Gak sak kudungan. Sumu taman. Ya. Turu sak deh. Hani ya kudungan. Oke tahu sih. Guri pangarep yo. Assalamualaikum. Mbak dokter spesialis. Mbak Rima. Mbak Rima, Mbak dokter spesialis sing tahu endos Mas Dimas. Niki priyayi. Itu oke. Lan iki disiapno nggih lek James rong atau sekret bagi-bagi iki nggih. Lan iki nek awakmu pengin apa lek order tengene sepisi monggo kerso. Cepu dan sekitarnya. Yo, satu arena. Iki nomere lho ya. Ana nomer WA-ne sak Instagram-e Dokter Spesi Cepu. 200k terima kasih followers-nya. Iki berapa?
Ini lek gamis ngene iki, Ger, iki berkat awakmu sing gelem nutul lek gamis lan iki bancane awakmu sing gelem nutul abang-abang lek gamis dadi 200 box iki 200 sing gamis iki yo wis gak usah pokoke sing ring 200 bersama pasukan seluruhnya wah. Ayo kita usung-usung ke mobil. Bangkok darah mangkok di. Mangkok dua iki. Cepat musim loro. Iya. Nah ini regane 20.000 deh, nek pengen awakmu pesen ya. Regane 20.000, nek ora engko didelok isine apa ae. Oh, Dek mau hubungi nomor sing Dek mau. Karo IG-ne nek apa mau? Pokoke enek IG-ne Dek mau. Nek kuwi IG-ne apa Bu kok ana kurang ya. Nek kono wis enak. Jadi mungkin ini bisa sampai kafe jadi. Mungkin nomornya. Cao, menengah yo. Lagi, taruh Instagram eh. Instagram tak mungkin apa? Bos perak gunung. Panasan yo. Panasan. Ngantuk dek nih dek mau kita. Main silir-silir. Buah hani. Jomblo guys. Jomblo guys. Apa? Mas napae pemuda idaman para perempuan. Lah kowe piye? Kok Pak Jable lak dijelo Mas napae. Pak Jable menangis melihat ini. Terima kasih ya, Bu. Mudah-mudahan sukses selalu ya, Bu. Dadi nek pesen ning kene, Nggir, ning Cepu ning nggone dokter spesialis lan nang kono mau wis ana tertera kode nomere. Nek dhewe ora iso ngomong, nur sewu, Nggir, kudu saged ngomong. Sampun, Nggir, monggo. Nggir, sing ana ya. Walah. Ayo, Pak, aku nang kono. Nang arep kono yo, panas. Enggak muat kok dene. Sedih parah ta teli anakku. Halo, kok disangkut gedhe. Iki. Kok sosan guri. Kok nek wis teko omah merah. Ya wong ndak nah, mboke cilik kon gendong anak sampe gedene astagfirullah. Sarep dengan arep. Siap jum. Ndeh. Jet jet nampo nak. Jet jet. Ayo, ayo. Jalan lagi. Bu, parek, Bu. Ngampus panas. Mbak Lina ngarep. Iki ora eneng lele iki montore wong. Iya, Pak. Padahal wis lewat ati-atine Mbak Ismail. Itu balekno. Wis ben. Iki ngene, iki piye? Mbak Lina mau di syuting. Mau di syuting gambar iki. Lan iku mau wis bancane syukuran kan syukuran yo. Rong atus sekrep berkat awakmu sing gelem tulik damis yo nggih ketak bancai iki bancane lek damis bancane awakmu monggo diparingi berkah barangi sandang pangan cukup yo nggih ya wis ngono lek damis ora iso omongan apa-apa kan iku bakal dibagi-bagi karo tangga-tangga lek damis yo nak ya tangga-tanggane mae ngonoe kok Maseno tukang supire yo kere. Bar iki terus didongoni karo Mas Napa. Mas Napa, dongone Mas Napa wis enak iki soromone iki tukang ngintip, iki tukang mangane. Sing tukang ngopir aku, tukang dongo Mas Napa. Soromone tukang ngintip. Iya sing ana ya, Dek. Wis dongoni dongan kan ya, wis ditunggu mangane damis karo anak-anak. Oke, wis okay. Sampeyan ya. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo ditungani ke, Mbok? Kok ditungani ke?
Lah iya kok ana lho, gampang. Entem pile. Nene sepedaan kok tinggal sing nomah kok nek gak cukup ku DM. Nomah yo ku sapa anake ya. Anake ya. Ayo. Iki kira-kira 10. Sepedak le. Apa nih? Kayaknya rumah sepedak. Iya, sari gue. Iya. Giro lu. Eh, langsung. Enggak bisa. Pacaran siapa, Mbak? Pacaran siapa? Dua kita jutan. Allah Allah. Gadang, Bu. Tenan, putih. Ya salah pacaran dilarang lek mbok kangkon. Wes. Ya wes ya wes. Wes. Sampeyan mau ngomongin gurunya ae mau ngomong. Kapan dia apa? Pak. Bagi-bagi neng mupeng-mupeng wis ngonoe kidungane awakmu ngger dungane yo lek sampeyan wis iso ngene. Ayo ndang 300 neh nggo Ben. Ya 300 neh. Enak gebrakan baru. Gebrakan baru wis ngene ya Ger ya. Mae ning pinggir dalan udo. Matur nuwun berkat. Mae kon udo.